Dipun gedhekaken, dipun unggulaken Kang Sepopo.
panjenengan menika kedah mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh panjenengan. Nanging kula jumeneng Naratipa wonten ing Kadipaten Gerat sampun pinten warsa. Panjenengan mendel kemawon prasasan nutupi babagan sedanipun Kanjeng Rama Adipati Arya Subagio. Pawan Pati Bandarpati menawi sayektos Rama Adipati Arya Subandar sedanipun kakenah tiang-tiang Mojopahit panjenengan lan sakabeh para prajurit Inario dadi paseksen yen ari kalenggan iki Bandar Subali baleno ing Mojopahit. Senopati Haryo Cecetan Kakang Bupati Bandar Subali sampun dangu boten nate kepanggih saking panjul kula ketambah nem tambah gandeng tambah gagah. Matur suwun Yai Bandar Subali wis ngalenggono keklawan aku swara uga tiba kosok balen nggonku suwe ora tumeka ning Kabupaten Granthi, katon Kabupaten Granthi kok sangsaya makmur, subur. Matur nuwun. Ambrih sengkut bumregeting ampuh ambrih golong giling ing kawula nyengkuyung anggen kula jumeneng nata pinangka adipati wonten ing Kabupaten Granthi. Ngaturi kasugengan Senopati. Yo, Yai Bupati. Dadekke kawulan sepisan tekaku oleh Kabupaten Granthi mung kapang banget suwerang ngerteni kahanan ana ing Kabupaten Granthi kaping pindho ya pindho utusan salira dalem Sinur Prabu Domar Kunjung ing supaya nak jehake kelawan Yai Bupati Bandar Subali jalaran wis ana loro telu ngancik papat piswanan Yai Bandar Subali ora kersa suwan ana ing Praja Mojopahit. Apa to sebab lan apa to dalunane Yai? Sampun kula dodo. Pun ngaten mawon. Kula tak benak tentang terus terang sok loko banyu kendi. Ambrih gamblang anggil pun nanggapi. Cetanipun kula balelo ing Mojopahit. Balelo. Bandar Subali yen kowe lali bakal tek elingke nggih apa to unduk-undukane wong balelo perang ing sakmene bakal nuwuhake paperangan perang lan perang kae dikleskan siap Surabaya wae mesti wae tulisane kejem kabeh sing ora ngerti dodok saling perkara ing mengkono bakal kasdadekake pangorbanan nggih kula saka kowe kok kanthi perkara apa wae sliramu tak keparangake sowan ana ing Praja Mojopahit aja kanthi kedlarung nggonmu balelo ya ngaten nggih nggih ngaten mawon menawi cetanipun panjenengan kepengin sanget piwangsulan kula ingkang gumantung monggo sawetawis kula aturi ratos wonten sajanipun Kadipaten Granthi yen pancen sing kok jaluk kaya ngono piwangsulan kang gumantung kanggo tak ngerti sajawan rangka Arya Cecetan pramila riwikan sakmangke dados grojogan cilik tartamtu dadi gedhe perkara gedhe bali lan orane monggo kula kuwi paring wangsulan
ngangsulaken Senopati Haryo Jejetan ngaprih wangsul wonten ing Praja Majapahit. Pun pamit kalian. Prajurit, ayo